Alhamdulillah. Apa? Cuaca cerah. Tibone malam Minggu. Ning salah sawijining gedung kebanggaan Kutha Solo, Geraha Wisata Niaga. Iya. Ning ya siji sing direbuk. Apa? Ya untunge kuwi tong setan ra kepayon. Loh, iki sing jenenge ngregengke swasana. Ah, ngregengke piye kowe iki aja ngawur kok. Lah piye ta? Ya kudune apa-apa ki ya nganggo rembugan rundingan ditata sing kepenak. Kuwi wis rembugan, wis rundingan, wis ditata. Oh, nyatane ya wis semeleh ning gone kok. Ngono ya. Lah iya nek kejaba yen kuwi semeleh ning dalan kono, lah kuwi ora enek. Kuwi genah salah. Lho kuwi wis semeleh ning gone. Ya mung nek iso iki ya memuji muga-muga enek sing nonton ngono bae. Lho ku nek enek sing nonton nyetater war remuk ora ya ora kena kaya ngono. Wong kuwi kudu saling menjaga kebersamaan, toleransi kuwi penting. Ngono lho. Dadi ya kudu seimbang deloken gudel ke potongane lho. Kowe aja ngomong apa ta? Lho lah kupingmu pilek nopo piye wong gedhakene rebukan karo kene. Daki-daki kok iso? Ya iki pemaine tong setan kowe nek arep ngerti. Ya iki mula model kaya pager. Aku kuwi ora tong setan. Lah apa? Lah aku karo setane medeni aku kowe. Ya le ora ngono. Lah sebutane kowe tong setan. Lah mbok ya tong drem apa tong lengong ngono. Siji sing dirembuk kuwi jane tong setan. Gandeng ilate wong Jawa kuwi golek gampange. Ya asline jenenge tong setan. Tong kuwi wadah, stan kuwi lho, stan manis. Ora, kuwi jane arep pentas apa arep gelut? Sik to. Lah kok kuwi ngene? Tegese stan iki stan dienggo ngeramekke acara ngono lho. Ora merane kono. Oh, alah lah sebutane kok gayane kaya mudhung cara Inggris, tong stan, tong kuwi buter, stan kuwi ngadeg. Lah nek tong seng apa kuwi? Sate. Kowe iki kaya ora penak ngono. Lho kono ki jawaban tong seng iki sate ngono lho. Sate tong seng kuwi. Eh apa ora gebler lambemu? Lah kok iso? Tong ki apa? Drim. Drim. Seng kuwi apa logam? Ha. Mbok emplok ora suwek lambemu. Lah. Bosok kowe. Pakai IQ dong. Nah, kuwi kalah kowe karo gudel. Oh, ora mudeng. Ora. Aku ki. Sapa, Dok? Coba ya. Wah, apa kamu? Ini jangan kita dagelan Nusantara ya. Tapi ini ada ngomong daki-daki. Lagi saka Bali. Oh, ira-ira ini ikatnya Bali. Bali. Iki cara Jawa Barat. Jawa Barat. Ah, kowe. Aku cara Jawa Timur. Oh, ya. Ya. Ini lho, Cok. Nih, kok sik tok. Piye ta? Nek Bali ku ora ngono. Lah piye? Beli apa kabar malam ini beli? Lah iki umpama cara pidato mengucapkan selamat malam ning nek kowe cara Bali to, aku basa Bali. Heeh. Kowe cara Jawa Barat nganggo Jawa Barat. Ya. Aku cara Jawa Timur tak nonton wae. Ya. Loh, oh aku ya Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Bali. Oh. Bali. Ayo Bali urut kaitan dhewe. Bali, Bali, Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Timur. Ben ketok biru ireng biru. Tak kei contone. Oh, yeah. Kan nganggo udeng cara Bali. Iya. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu. Selamat datang di Kota Dolo. Iki singkat apa? Loh, kowe kuwi nganggomu Jawa Barat, kae Bali. Ngekei contone. Oh iya, iya. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu. Selamat datang di Kota Solo dan selamat datang juga Pak Totok dan Bu Titik. Siapa? Pak Totok dan Bu Titik. Pak Toto ben Bu Didik. Ah, kuwi oh, iya. Bali iki ciri khase te. Oh. Te dadi te. Te Pak Toto kepada Pak Toto dan Bu Didik. Dan tidak lupa kepada Dik Nunuk dan Dik Ninik. Beko yo. Dik Ninik pergi nunuke di mana ya? Ngawur bae. Tapi ora apa-apa kuwi memang logate Bali ngono. Saiki kuwi logat Jawa Barat. Rada kocluk ya. Lho, Jawa Barat ki mesti ciri khasnya mesti nganggo guyu utawa dehem. Oh iya, nganggo senyum. Oh iya. Lho, urung apa-apa kok kuwi kok ora ya wong ngelingke kok, Mas.
ayana teh sabtabu saparaha lamun kaditu sorangan wae borokokok batakohok wadahuut. Eh, lah kok nganggo pitik barang berkokok? Kowe ora mudeng basane. Lah borokokok ki apa? Abdi teh sorangan wae. Oh, ya. Aku neng kene ijenan. Oh, kowe ning iki. Ya tinggal wae kan. Ya, lah ngapa? Iki terjemane ngono kuwi. Ayana tabuh saparaha saiki jam pira? Oh, oh iya. Oh. Saiki Coro Jawa Timur. Coro Jawa Timur. Loh, ya apa kabare, Rek? Jangkrik. Malah kowe bohong nek iki piye? Jangkrik, jangkrik. Ciri Jawa Timur kan gue jangkrik. Oh jangkrik. Oh iya, kuwi. Ya apa kabar rek? Podho api lah. Alah. Ya apa sampean gak gawe oleh-oleh. Iya. Oh jancuk. Lambe kuwi. Kuwi cirine Jawa Timur ya. Iya. Iki sing jenenge apa kuwi mau sing dialek kita bahasa, ciri khas basa, tebung kok. Ya apa kabare rek? Padha waras ta? Ah iya. Jawab apa bisu ora to? Iki jawab iki. Ya jawab ning kowe bae sing ora jujur. Dialog iki dialog pindane kanggo para tamu ngono kae. Alah, selamat malam. Ya apa kabare rek? Padha waras ta? Iya. Waras, yo sejo mangkane Mangunjayan pindah ya. Lho, kuwi kok iso Mangunjayan pindah. Ya padha waras ki berarti ra yo ora gendeng to. Edian iki. Iki mau nek tradisi logat bahasa. Bahasa. Berarti Bhinneka Tunggal Ika kuwi kudu digondeli kenceng ya. Loh, iya. Beda-beda tetapi tetap satu jua. Pastinya. Jadi jangan membedakan suku, ras, agama lan liang-liang. Ojo nganti, ya. Ojo nganti. Kuwi sing marake bentak sirah ki ya kaya ngono kuwi. Eh, apa? Bentak sirah. Kok bentak sirah? Maksude kuwi wong sing kulino sering salah paham dadine geger, dadine ruwet. Oh. Dadi eneng apa wae dadi dadi nek rembugan apa-apa ki kudu ngerti siniasi. Heeh. Dadi kuwi dak siniasi to. Situasi. Si goblok to kuwi. Situasi ki nek nang kono situasi, situasi. Nek siniasi. Siniasi. Oh. Bener. Siniasi. Siniasi. Situasi. Dadi ya wae dhewe iki kudu ngerti suasine. Suasana goblok. Sana ki kono, sini ki kene. Kita harus tahu suasine. Suasana. Suasana. Bener kene. Kowe iki wah nek cacahe mucuke malah kliru no. Sejo sing dirembuk dolan ning gone eko kuwi kok kewane ya elok komplit wah, ya. Kowe tenan kok aku liwat ning omahe gudel kuwi wah jan is jenenge jago kuwi duwe etika sopan santun duwe pengerten. Gudel kuwi. Heeh. Sak ploke saiki kuwi aktif ning ngendi-ngendi. Iya to. Dheweke kuwi ya pencinta alam. Oh. Dadi wong urip kuwi ya enek keseimbangane karo alam. Ya. Kula kuwi ning omah gawe aviari sing godene kaya ngono, diongkai ngingu kewan-kewan kuwi mau. Oh, aku liwat ngene kuwi. Kowe ngerti apa kuwi wingi? Apa? Kowe ngerti apa dek ingi kuwi? Jago. Jago lah kowe sing mbok ngerteni piye? Jago kuwi setengah aku wetengku luwe ngene iku akar njaluk kan ya pekewo. Heeh. Ajo enek bakul sego pecel. Aku mestine tuku dodol. Tuku jajan tuku. Piye piye? Jagone iki melu alok. Alok piye? Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Eh, dadi nek mangan pecel iki kon nganggo kerupuk. Jagone iki nek nyuwara iki ora ngono. Lha apa? Cukurku. Jagone kono apa kowe? Ya kono. Lah, jagone kono kok tuku kerupuk. Loh. Nek kok beda karo weduse, weduse deke ngopen iki, wedhus sing saka Amerika iki lho. Apa ya? Sing wulune kandel. Lho, ternyata weduse beda karo wedhus Jawa. Tenanku. Lho, piye to? Eneng apa? Lho, wit iki lak udan riwis-riwis, aku gawe payung lewat ngarep omahe tik-tik-tik-tik. Diaru-arui kok piye? Lek ngono kuwi. Weduse gudel kuwi. Kuwi mbek ngono. Piye? Mbek. Lah apa weduse kowe? Wong weduse kono. Ha ya kuwi mulane to. Sing jenenge pencinta kepada binatang, apa wae kudu ngerti karaktere. Kudu ngerti. Sirik kuwi lho. Neng apa?
ngerti tak ajari pamane kira-kira ning wong ngono ya. Menang wong sing kenal dhewe menang. Ning delalah ning wong sing kenal nggawa mobil. Neng gonku mundur kira iku somuni yo. Hop hop hop. He he ngawur. Huk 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 ngono. Lah apik kowe iki jojo kire kowe malah. Kowe nek tekan kono lho ya. Apa patokane kaya rottweiler nopo piye? Ora rottweiler ya wedel lah. Waku nunut ning gon kamar mandine gudel. Piye piye? Delalah pitike iki metangkrok tekan dhuwur. Heeh. Aku kan saten wong bar tanggapan. Heeh. Wo diloke karo pitik kok. Diloke pitik. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Koh koh ketok. Kayak ki pitik babon. Kayak ki nek nyuwara ki ora ngono. Nek nyuwara ki kokok petok. Kokok petok pitike kono apa kowe? Oh, okay. Wah kuwi apik nek sing ngerti manuk ciblek kuwi. Piye piye piye? Perjake kene. Piye to? Lho, lha nek kuwi disemu karo pitik to? Kokok ketok. Lah kuwi kuwi isih bejo. Lah piye? Lah yen kuwi sing ngerti manuk perjake gone gudel, wah kuwi singgung no. Piye? Lah iso mbunine kae pinter kok. Piye? Cendek, cendek, cendek ngono. Prater singgung kuwi. Perenjek, perenjek, perenjek mana? Apa perjae iki kowe? Perjae kono kok. Alah, golo kuwi. Mergo ngerti ngon-ngonku. Heeh. Pitikku ki saiki dituku dheweke. Apa ya? Mergane kan kuliah tak latih. Heeh. Pitikku iso jak omongan. Lah saiki dituku mbolo. Apa ya? Contohnya wingi aku ning ngene mbolo. Piye? Aku nang teko duk-duk lah kelawange kancian pitike ning jaba. Disenengke rembur dhewe. Tenan, Bu. Pak Bolo neng ndi? Neng omah. Neng dhewe. Oh, berarti ki neng omah iki. Heeh, iya iya iya. Pitikku kok. Lah iya. Terus Pak Bolo lagi ngopo neng kono? Apa lagi neng jero karo bojone? Oh, berarti heeh neng jero. Pitikku kok le. Terus tak takoni neh. Eh, Bu. Lah Pak Bolo karo bojone lagi ngopo? Hehehehe, kuwi ngopo? Nelek. Ngapur wae kok. Nelek ta. Ngomong-ngomong soal Cocarowo, karya ciptane kakangmu almarhum, iya. Didi Kempot. Kuwi Cocarowo ki lagu yang sangat indah lho sebetulnya. Apa ya? Mandane. Alah sing lagune ku coba-coba melempar manggis ngono kae to. Manggis ku lempar mangga. Mangga ku. Ning iki istilahe digawe beda. Ya kreatif. Aja nirun jeblas ora kena. Maksude marikan. Maksude digawe beda saire diwai. Oh lirike di. Ya. Ya, lagune kena ning lirike diwai. Oh, ngono to. Ana pasir apa sire sapa gang? Kuwi pamane contone ngono kuwi. Ana pasir anggo gawe apa gang? Ana pasir go gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe, omahe Pak Lurah. Oh iya bener. Ana boto nggo gawe apa gang? Ana boto nggo gawe omah. Omah gedhe del, omahe sapa? Omah gedhe Pak Jalena uwis mewah. Ya, padahal bar didal. Eh, apa? Maksudnya badal atau Pak Jalena? Udah. Kok ya ngapain? Kowe lo lambimu lo. Iya, tak kaplok lo. Iki lemuni lo kok, kayak gue ngenuti. Ana mobil gang, mobilnya sapa? Ana mobil, mobilnya Pak Jalena. Tuh, oh Pak Jalena gak bisa tuku mobil? Iso. Oh, ini mobilnya. Tidak tahu ditumpai. Nah, saat ini mobilnya Pak Jalena gede. Ana mobil cilik gang. Nggo gawe apa? Ana mobil cilik nggo gawe lunga. Apa? Ya nggo lunga ta. Mobil cilik iso nggo lunga. Iso saiki iki jamane mobil iki mini cilik, ora pengalaman kowe. Mobil iki cilik-cilik. Lho, piye ta? Mobil cilik listrik saiki. Oh. Ngirit BBM. Oh. Pajakmu listrik bosok kowe. Lho kok iso iki lho. Lah sekali ngecas ya 10 jam. Lah mulo kuwi. Asa iki aku tekon, iki kaitane tetep karo ingon-ingonmu kuwi mau. Ya. Ana manuk gang. Manuke nggo gawe apa? Iki kok mulek to kuwi.
ngene lho, lho, ngene lho, lho. Kowe kene, kowe kene, kowe kene. Ana kurungan lho go wadah apa? Ana kurungan go wadah manuk gang. Manuk gedhe tel manuke sapa? Manuk gedhe manuke cocak rawa. Cocak lho ngene iki. Ngene iki lho, ngene iki. Ngene iki ora kok mulek kae kowe iki. Ana kurungan go gawe apa gang? Ana kurungan go wadah manuk. Manuk gedhe del manuke sapa? Manuk gedhe manuke pajolena. Hei, ngawur wae kok. Lah piye kok iki waja kok apa-apa kok pajolena. Oh, kuwi termasuk panutan lho, Bu. Empu ya. Empu. Sing nyiptake Sinom Singkek iki ya Pak Jolena. Apa Sinom Singkek? Sinom Singkek. Heeh. Contone kaya ngapa? Isa apa kowe? Isa apa? Nuradon aku utama haya. Malah kaya bakul bak pau ngono kowe. Iki karyane Pak Jolena lho kowe iki kok. Oh iya. Oh, terus oke. Ya apik iki. Sinom wis ya apa sing kuwi sing cengkok-cengkok apa lagune Ebit kae. Lho, ya ya kuwi lho. Kuwi sing marai kangen Pak Jolena iku. Pertane ya kuwi. Di matamu masih tersimpan diam minor iki. Ketoke minor iki slendro. Kuwi berarti cengkoke Jawa Barat. Diam. Kamu diam. Puisi dan penita kamu. Engkau sujuk seperti embun pagi membasahi daun jambu. Oh iya. Amin. Hehehe. Lah kok tekan amin deh. Lah kowe nadamu kaya ndonga wae. Eh iki sing nembang ki wong daerah Arab. Daratan Arab. Nek nek umpamane umpamane ning Jawa Timur. Jawa Timur. Cengkoke Jawa Timur. Cengkok Jawa Timur. Cengkok Jawa Timur. Ya. Jawa Timur pojok. Ya, pojok nyebrang sik. Arep pojok arepe kidul, arepe lor ya karepmu. Alah ya apa sih? Ora ngono lagune. Diali bekamelia. Wisi dan pelita mure. Kok sejuk-sejuk seperti embun pagi membasahi daun jambu tak iya be. Ki model Jawa Timuran ngono. Oh, Jawa Timuran. Dilanjutkan di pinggir kali dek. Terus? Yang bening rosok. Wah tekan rosok. Wah pakai dia ni kau dah kene cuma durungnya senang nih gon wasi kau. Kau lagi macam lu apa ya? Lu kau tu apa kau rosok lagi kau ya? Lagi persis ya malah. Rosok, mesin bedah, mesin cuci, kabel. Nek daratan ibu penyanyi itu rene. Saya kowe kok nerokke ngono wasis ki apa tahu mampir ning gunmu golek rosok. Aku ki praktek. Oh praktek. Tak kira ki yen dheke ki tahu mampir gunmu. Tahu mampir e tawane ra penak. Apa? Kasur-kasur bantal-bantal sing jebol-jebol burusane menungsa monggo kok tubasi. Hei. Nek wasis men we lambemu ki lho. Alah aku yo tau ngerti kowe ya. Pas tanggapan sepi ya kok ngerosok cah loro. Bemontore kicirit mlaku 5 meter nyulunge 8 meter. Lah iya, heeh. Kuwi bakal ora telaten ngerti carita tenan perjalanan kehidupan berkesenian aku karo Eko Gudel. Lho, ngono kuwi tanggapan ning Wonogiri di Kemis. Numpak Honda Civic kuwi lho, tahun 79. Kuwi mulih ku dina Setu awan. Lho, lah budal tanggapanmu dina apa? Kemis. Kemis, maine Kemis bengi. Heeh, Kemis bengi. Mulih tekan ngomah Setu awan. Lho, lah kowe mampir ning ndi? Sekrupe coplok telu. Jadi numpak mobil itu ya numpak garengnya lho. Walah lele, rek MC ajaran bayar 75 wae numpak mobil. Bareng metu iki kaya maling. Lawange nguci metune kok cendhela iki. Pitenan.
Lha apa ya ora mangkel padha-padha lentuk tanggapan. Mobilku tak parkir ning cedhak lapangan. Lah kok akal-akale kok? Zaman dhisik aku iso tuku ceri trontong iki wis elok banget. Wis elok. Elok. Delalah kuwi kape mburi ku ora tak copot. Lah kok dicandeli kentongan ditulisi pos kamling. Iya wong kuwi wis patut dadi gerdu. Lho kok malah ngono kuwi. Wene sing menak sing luwih larani. Apa? Lah bane cilik iki wis alus anyar tak golek iki kapur tak tulisi iki donat. Tenan iki cerita sejarah. Wah, kowe. Lho ya perjalanan kaya ngono iki ya. Aku ya tau ngrasake. Tenan po kowe? Lho, piye to? Aku iki lho karo panjenengane Mbah Jolino kuwi jaman aku isih nyantri ajar dagel. Iya, iya, iya. Ditanggap demit we tau kok. Eh, kok ditanggap demit to? Lha iki piye to? Piye to? Ditanggap demit. Ngerti ora? Heeh. Aku iki ning Jawa Timur kuwi. Ning daerah Banyuwangi. Budal karo slirane kuwi. Numpak bis deng teko kono dijemput panitia. Bleng. Kuwi tenan wong tenan. Tenan. Oh, terus nyabrang laut ning tengah pulau kuwi iki aku wis ayu-bayu pen wong aku mabuk laut tok. Niki mboten beto kapal kok, Mas. Lho, lha pripun? Nggih nyebrang. Lha aku yen kenter teko ngedi no aku yo. Terus pun mboten apa-apa. Budal aku gondelan tali kuwi. Tas tak sugi karo deknen kuwi isih sehat waras walafiat deke. Budal dek. Hati-hati lho Kang, nggih aku ya ngono. Wis, teko kono main regong guayeng jaba ya kaya ngene iki. Ya aku lakah hiburan ya akeh. Tenan kuwi. Piye to kowe iki? Kelir iki lho ditutup. Brek, kene wis rampungan budal mulih metu. Lho, suwung ora eneng dandhehe kowe. Tenan po. Bakul karo hiburan iki resik. Lungone iki lho ning endi? Kuwi ya dibayar duit. Bayar duit aku. Aku gak habis pikir lho. Delalah arep makate mulih kuwi. Mas ampun oleh buri nggih, paling kula ngangge sepion aku ya ngono. Dek. Wes mayat karo deke kuwi. Wes teko pinggir ngono. Bareng ngingetke iku, lah dalah, ra apa to. Aku langsung gogoh-gogoh duit aku. Engko gek-gek malih. Tak duluk, ya duit tenan. Aku bersyukur alhamdulillah aku isih dikeki rejeki. Mulih karo panjenengan iki lho isih paringi sehat. Isih paringi slamet teko omah. Kuwi iki wujute ora laut ora ana ndadehe ya. Warok to. Kuwi iki tenan. Bareng anu aku kuwi langsung numpak bis kuwi. Simpangan karo truk Pertamina kuwi lho. Wis sudah deres. Lah kok wah mungkin rime ya mungkin suloyo lho. Buat karo duar wis. Wah, aku tangi gregah. Lah ngopo? Ngimpi aku. Ih. Lek ngrungokke tenanan kok. Lho, kuwi tenan. Tak lakoni karo dekne ngimpi aku. Dian iki. Aku iki Mas. Diwayu aku deg-degan ten, kowe ngimpi ta? Dian iki. Kae-kae jarene ngiler barang. Ngono ya tekan kono. Ayo gending sing penak. Ana mogol kaya ngono aku arep bolo nek aku asli ora ngimpi ya lho. Sing endi kuwi? Sing awake dhewe tanggapan ning jaman-jamane yojo kae lho ya. Jan penontone suwenen ku abis nonton do seneng iki panitiane minggat. Dadi ra bayaran aku. Lah yo mergo penontone seneng ngerti panitiane minggat kok. Yo kuwi sejarah kuwi tenan. Iya. Anu aku gending anu pelok barang dinding ane. Oh, pelok barang. Pelok barang, Mas. Sing sing gayeng. Sing gayeng. Angko tibane gending monggo. Iki makake kuwi, Mas. Iki gagrak bawa gagrak sragenan. Oh, sragenan. Aduh klinciku. Aduh, gadine liyane klinci, Mas. Apa? Wedhus apa biasa? Wedhus apa sapi ngono lho. Wedhus apa sapi ngono lho. Iya. Jenen regane. Aduh sap. Ya ora penak to ya kok njuk sapi. Hoa wong kuwi kok anu kok nganggo tak pondong bareng yen sapi kedek sapi sapa. Ya ora sapi lah nek rada cilik anu ganti-ganti. Apa? Jaran. Wah, malah nyelentak no. Oh, ganti sing cilik wae. Siapa? Tergiling. Cek kok tergiling kok ya. Aduh tergiling. Alah. Aduh klinciku ucok.
ben piyai sing mersani imajinasine terbentuk. Kudu nganggo backgroundnya ya kelinci. Ya iya. Ki cocok karo kupinge kok kelinci le. Ya kelinci. Ah. Kowe kelinci ne. Kowe kelinci aku sing nembang lah kowe asune kene. Jane aku anu wae kok dadi suket tok. Dadi suket. Suket tau yuwi kene. Aja nesu ta ya. Wah, senengane. Lah ngobar kelinci ucul kok metu suket iki. Lah, kelinci kan senengane nganyam suket to. Kowe kelinci. Kelinci. Mencolot. Lah, Mencolot nang kelinci. Mencolot ki kodhok apa? Ora kelinci lek kae ngene. Iya. Kowe kelinci apa kang nguru? Anu kuwi kelinci kawin karo kang nguru. Mangka iku. Bubar. Itu diari. Ya le ora ngono kanjeng. Lah kire apa ya kire nguyuh ndadak nang kolah. Baru mau saya nang kayu jati ya guyuwe kok. Apa ya kire we tata krama. Mangka iku dadi klangenanku. Nah aku pas muni ngalor ngidul, kowe ngancani mencolot wong kelinci. Kelinci aku kire. Kire. Ayo kelinci karo kire kawin yo. Kok iso? Tegir sing maksude iki yo kekancan. Neng nggon tembak. Iya. Kowe kelinci ketake iki sing nyanyi ngono yo. Iya. Aku kire yo, aku ora penggembala. Iya. Ngalor. Iya. Ora ngono. Ora ngono. Lah kok kowe kelincine kok jajan silaturahmi iki. Kowe iki kelinci apa pocongan? Ya lu sik. Ya ora mosok kelinci kok ngene-ngene. Lah ya kelinci ketangane kene. Lho ya iya ning kok aja sedeku lah kok kuwi pocongan apa? Ayo kelinci. Lah kelinci suarane piye? Lah kelinci suarane piye? Takon le duwe. Kelinci suarane piye? Wes. Oh, wes. Oh iya. Oh, kuwi kelincine pipis. Heeh. Lho pancen kelinci iki ngono kuwi kok. Oh iya. Ngalor ngidul. Wes. Ora ngono. Lah piye? Iki jarene kelinci ucul apa jandu? Lah piye? Kok kaya bayi mbrangkang kowe ditetah. Ngalor ngidul tepung gelang mung kecil. Aja rusuk dah. Apa? Masa kelinci kecerit. Ngawur wae kowe. Kowe iki jane kupingmu kok sing selen. Lah kowe mau kecilik. Oh, kecilik ta, pikirku cerit. Saepo. Bunga rasaku kata-kata ini duduk kekak yang mulai pada pondok. Ayo di pondok. Lagi kelinci ayo di pondok. Ayo kelinci kok birahi di pondok ngampur bae. Lah jenenge kelinci ya di pondok. Lah iya. Iki pondok. Iki mung entek kok mung. Ora, kowe kudu disiksa. Enamen kowe bagianmu nembak tok. Susu. Iki pondok. Loh, kelinci nang di pondok ngene. Ayo tanganmu ngene. Piye, ngene. Kelinci di pondok. Pondok. Nah. Sik, bar. Apa sik? Iki kok iki ketoke ngantongi dondong kok. Lah ning apa? Brenjel. Coba. Ah, kuwi lato-lato no.